Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo pembawa acara sekalian pemimpin reok campur sari gembong master selaku pemimpin Bapak Adam pribadi. Aslinya yo gak usah diceluk bapak sih nomongnya Mas Adam pribadi yang beralamatkan Desa Bodang Wetan, Dusun Kayu Gedang, Kecamatan Badang, daerah tingkat 2 Kabupaten Lumajang. Gembong Master pada sore hari ini bekerja bareng dengan audio sound system Wida Audio yang beralamatkan Kerasa Lumajang di bawah pimpinan Haji Subakri. Dan tak lupa Gembong Master diabadikan oleh video shooting handal miliknya Mas Eko pribadi Pacen Oye yang bernama Artis Multimedia. Oke baik hadirin Gembong Master pada sore hari ini karena ini permintaan tuan rumah selaku sing duwe gawe Bapak Saman Muslim 1 terop 2 kotak, yang satunya Bapak Selamat Bakso sing duwe bakso sak bece tikungan. Oke baik hadirin, karena ini waktunya masih agak-agak siang-siang sore, Gembong Master akan menampilkan sebuah lagu kebanggaan bebas duk ya, lagune opo-opo ae. Lagu pembukaan saking Gembong Master. Untuk sing tak panggil antri dulu, ini soalnya tak kasih lagu pembukaan dulu. Monggo al artis saking artisnya Gembong Master arek Lumajang, Jawa Timur. Don't
Oke, matur sembah nuwun. Itu lagu kur atau pembukaan dari Campur Sari Gembong Master. Oke, baik hadirin. Untuk sing tak panggil pertama nggih menika selaku tuan rumah 1 terop 2 kotak nggih. Niku permintaane Cak Saman Muslim jeragane reoke kongkon siaran. Borongan ngapunten. Oke, baik hadirin. Panggilan pertama nggih menika sing kula panggil wonten selaku tuan rumah Pak Saman Muslim. Sing duwe hajat utawa sing duwe gawe. Sesarengan kali Cak Selamet bakso. Ha iki sing duwe bakso iki. Cak Selamet bakso. Sesarengan Nyai Saman nggih, monggo. Kali Bu Saman. Monggo. Menawi wonten sesarengan kali Ibu Selamet bakso, monggo. Monggo sing tak panggil tiang sekawan. Selaku tuan rumah 1 kotak. 1 terop 2 kotak, kotak walik iki. Monggo. Tenang rek gak usah yopak-yopak wis. 500.000 jare sing nanggap iku. Monggo kula aturi Bapak Saman Muslim munggah malih sesarengan Cak Selamet sing duwe bakso. Kali Nyonya Selamet kalian Nyonya Saman nggih, monggo sarengan tiang kawan. Oh, diganti. Oh, permintaan diganti Kades Muin nggih. Kerasa. Monggo niki permintaan Cak Selamet. Niki permintaan Cak Selamet bakso sing dikengken munggah nyusul Kades Muin sesarengan Pak Toyo. Kalian Bapak Jumin, monggo. Dampingi selaku tuan rumah 1 terop 2 kotak. Cak Saman Muslim sesarengan Cak Selamet bakso. Monggo kula aturi.
Oke, matur sembah nuwun dumateng Cak Slamet Bakso, nah, sesarengan Bapak Kades lan sesarengan Bapak Toyo. Matur suwun telah sudi tampil teng pagelaran campur sari reog Gembong Master. Iko sak panggilan berikutnya sing kula panggil wonten Om Niprat sesarengan Om Yanto kalian Selamat Urip lan sekalian Om Sumat Fatul. Monggo sing kula panggil Om Niprat wonten Om Yanto sesarengan Om Selamat Urip kalian Om Sumat Fatul. Monggo tasik pilih wonten hadir teng terop kula sumanggaaken sudi tampil munggah teng pagelaran campur sari Gembong Master.
Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang tak akan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Aku tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Iya. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua itu hanyalah milikmu. Oh milikku. Kulit dan jantung milikmu. Lahir dan batin cintaku padamu. Iya, cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang tak akan mungkin terbagi.
Buatan wawul. Oke, matur sembah nuwun dumateng Om Nibrat Om Yanto sesarengan sing sampun sudi tampil teng pagelaran campur sari Gembong Master. Niko permintaane tukang catet alias tukang tulis. Sing kula panggil berikutnya juga ada Om Wakib sesarengan Om Wahyudi kalian Om Kodim sesarengan Om Suyitno kalian Om Mamas JR. Niko permintaan tukang catet alias tukang tulis. Monggo pilih wonten kula aturi munggah teng pagelaran campur sari Gembong Master. Gembong Master pada sore hari ini juga bekerja bareng dengan audio shooting VCD player artis multimedia yang beralamatkan Dawan Lor di bawah pimpinan Mas Eko Pribadi Pancen Oye. Nah, wis ndak asing maneh wis tukang syuting satset langsung jupuk artis pisan. Monggo sing kula aturi dan tak lupa Gembong Master bekerja bareng dengan sound system Wida Audio yang beralamatkan Kerasa di bawah pimpinan Haji Subagri Lumajang punya. Gak usah yo pak rek isin aku rek. Coba jeragane borong. Semangate. Monggo kula aturi wonten Om Wakib sesarengan Om Wahyudi kalian Om Kodim kalian Om Suyitno sesarengan Om Mamas JR. Monggo kula aturi munggah teng pagelaran pentas campur sari Gembong Master. Mumpung didampingi artisnya arek Lumajang punya. Permintaannya tuan rumah iki. Telu nggawa papat.
Perasaan wanita tak beda, ingin dipuja, dimanja-manja. Satu cinta saja. Cukup saja dua kursi, jangan tambah kursi lagi di luar rumah ini. Satu kali kau salah melangkah, bibir mulai berdusta. Bila tingkah lakumu berubah, aku pasti curiga. Tak pernah engkau makan, kalau hanya kopi yang kau suguhkan, tak pernah engkau minum. Tapi jangan sampai kau macam-macam, di luar rumah kau macam-macam. Sayang, awas, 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 awas. Satu kali kau salah melangkah, bibir mulai berdusta. Bila tingkah lakumu berubah, aku pasti curiga. Oke, matur sembah nuwun dumateng Om Wakib sesarengan Om Wayudi kalian Om Godim, Om Suyetno kalian Om Mamas JR sing sampun judi tampil munggani pagelaran campur sari Gembong Master. Gembong Master juga bekerja bareng dengan audio shooting VCD player Artis Multimedia di bawah pimpinan Mas Eko pribadi yang beralamatkan Dawan Lor Punya. Oke, baik hadirin, sesuai urutan niko sing kula panggil wonten Om Noto sesarengan Om Sotik kalian Om Selamat Rusman, juga wonten Kacong Rizka. Monggo sing sampun kula panggil sesarengan Cak Yusuf. Monggo. Niko wonten sing arahno. Nggih. Mboten kena digugat niku, Pun. Monggo. Wonten Om Noto sesarengan Om Sotik kalian Om Selamat Rusman kalian Om Kacong Rizka, wonten malih Om Yusuf. Monggo. Monggo dirantos gerbong masih kosong. Dan tak lupa
Masih bersama Reok Campur Sari Gembong Master di bawah pimpinan Mas Adam pribadi yang beralamatkan Desa Bodang Wetan. Dodole sampean bingung alamate langsung takon nang Pak Bawon Jatisari Kenek, langsung takon nang Cak Saman langsung iso. Wis weru panggone. Monggo Mas kula aturi. Monggo. Pundi sing setunggal niki kok dereng munggah. Watu diarani pasir, watu kabyake liana ring pikir. Guru ketemu awal langsung naksir, geli bekat kaya kelangan pikir. Mekeloko arani keluku, isi kari di porot hati pitu. Saben dino isun sing bisa turu, jaman riko ngomong sing kewetu. Bakar gedang karo geni sampai kering muli iso dikiri. Gedang rojo sadurung dipangan codot, timbyang urung ngaluwung kuluku pedot. Suwi nake urapan moko, ati iki koyo ngembang guriko. Gedang rojo sadurung diperedemi, dong sing percaya badan dodo iki. Hati arani pasir, waktu kapiak keliono ring pikir. Guru ketemu awak langsung pasir, geli bekat kaya kelangan pikir. Kelompok arani keluku, isi kari di porot hati telu. Saben dino aku ra iso turu, jaman riko ngomong sing kewetu. karo geni sampai kering muli iso dipiri. Gedang raja sadurung dipangan codot, timbyang urung ngaluwung kuluku pedhot.
karo geni sampai kering nuli iso mikiri gedang raja sadurung dipangan codot timbyang urung ngaluwung kuluku pedot sawi enake urapan klopo ati iki kaya kanggo riko gedang raja sajurung dipercayai dong sing percaya pedang dodo iki timbyang urung ngaluwung kuluku pedot percaya pedang dodo iki timbyang urung ngaluwung kuluku pedot dong sing percaya pedang dodo iki Oke, matur sembah nuwun dumateng om-om sing sampun sudi tampil teng pagelaran campur sari Gembong Master. Niko tak dhisikno bagian ibu-ibu sik sakno. Cak nendak nunggoni nang mburi tok. Oke. Oke, niko persiapan sing kula panggil berikutnya bagian ibu-ibu. Kula tujuaken dumateng Nyai Muslim selaku tuan rumah. Sesarengan Nyi Wati kalian Nyai Sutila kali Nyai Sofia lan sesarengan Nyi Mai. Monggo bagian ibu-ibu tok iki. Cak nendak nunggoni jajan tok endek mburi. Monggo kula aturi. Wonten Ibu Muslim sesarengan Ibu Wati kali Ibu Sutila kali Ibu Sofia sesarengan Ibu Mai. Monggo sing wonten bilih kersa kula rantos gerbonge Gembong Master tasik kosong.
Matur sembah nuwun dumateng bapak-bapak kalian ume sing sampun sudi tampil tanpa gelaran campur sari Gembong Master. Dan tak lupa Gembong Master didukung langsung oleh sound system Wida Audio di bawah pimpinan Haji Jubakri yang beralamatkan Desa Kerasa. Dan juga ada shooting VCD player dan juga handal milik Mas Eko pribadi yang beralamatkan Dawan Lor. Oke baik hadirin, sesuai urut niko wonten sing tak panggil Pak Nidin sesarengan Om Matsuri Jatiroto. Wangsul Bunan. Oh, Pak Nidin tasik wonten. Wonten. Oh sampun. Oh. Oh iki mulai iki. Selak nyelep gula iki. Nggih. Niko berikutnya juga wonten Om Marsub Nurhari sesarengan Om Misran kali Pak Nato sesarengan Pak apa iki Pak Tiso apa iki soalnya ese iki koyok 5 kuatir Pak 50 iki ngapunten iki sing nulis koyok aku iki mulai lucu iki duduk lawak rek. Oh monggo sing kula panggil wonten Om Marsub Nurhari sesarengan Om Misran kalian Pak Nato kalian Pak Tiso. Pak Tiso begini. Monggo. Tasik wonten tiange nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih monggo lek tasik wonten kula aturi munggah teng pagelaran campur sari Gembong Master. Sesuai permintaan tuan rumah 1 terop 2 kotak. Nah, niko oh gerajakan langsung Banyuwangi seblak. Nggih, sing banget, Mbah. Kok timakno geradakan kok. Oh, joget-joget. Langsung Hati
Mboten wewul. Nggih. Matur sembah nuwun. Aku seneng nang Pak D iki. Padha karo judule gerabakan. Apa gerajakan. Tak delok jogete langsung koyo Gembong Master. Gerabak. Tibake wong ngecul doro. Ngapunten. Wah. Nggih seneng niki. Tangga kula niki, tiang bodang niki. Seneng semangate gede. Matur suwun Pak D. Matur suwun. Tibake tanggaku dhewe. Matur sembah nuwun dumateng bapak-bapak sesarengan om-om sing sampun sudi tampil teng pagelaran campur sari Gembong Master. Niko sing kula panggil selanjutnya wonten Pak Todoni sesarengan Misra. Kalian Bapak Bawon Jatisari sesarengan putih wis. Monggo. Ayo Nduk artisnya ditambani iki. Oke. Marine lagune entek langsung diantem toman. Kelakon semenelah wase isun yori kau ketiani semono soni biangi muloriko Koroyo ono pasti sire sonulas nono watese wit yang kopi pialong nongkong renongi yang mukato dari
Langsung. joget. Durung mari sih. Langsung Pak, boten usah mudun. Ah, Niki ah. pantun diwuwuli niki. Jogetnya men enak. Oh, enak. Ayo asik. Yo. Topan adik bini kijar pacaran. Topan adik bini selingkuhan. Topan adik bini selewengan pak. Langgar kakek topan pak. Adik bini nyare biduan. Topan adik bini kijar pacaran. Topan aduh adik bini lagi selewengan. Topan disentuh cak lagi korang. Langgar kakek topan adik bini nyare ampungan. Digoyang asik. Eh, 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 eh. Oreng laki sana toma sajen sarang pacaran selingkuh yang kebiasaan. Kapuan jadi kagak baik pisang. Naro masang abek nala sajen tua. Oreng laki sana cuma sajen sarang pacaran selingkuh yang kebiasaan. Kapuan jadi kagak baik pisang. Naro masang abek nala sajen tua. Topan adik bini kijar pacaran. Topan adik bini selingkuhan. Topan bini setunggak lagi ekoran. Langgar kakek topan pan adik bini nyare biduan. Matur sebanun dumateng wanu Pak Deku dhewe ya wis. Aku seneng nang joget ya aku. Matur sebanun dumateng bapak-bapak sing sampun sudi tampil tanpa gelaran campur sari Gembong Master. Niko sesuai urut sing kula panggil wonten Om Amri sesarengan Pak Tomo kalian Pak Arifin kalian Bapak Sohut. Monggo menawi wonten teng terop pilih kersa sing dereng wangsul kula sumanggaaken munggah teng pagelaran campur sari Gembong Master. Monggo menawi wonten kula sumanggaaken. Nek nang Tengger ana wong akeh kaya Pak D mau iku enak diwuwul tok. Ditanggap jemua reoke mulai Senin wis. Soale wuwul tok. Nggih. Ditanggap sepisan mulai 3 dino. Lah nggih. Lah niki golongane pasukan Agrabak niki. Nggih. Monggo bos ringgit niki.
Monggo Amri sasarangan Pak Tomo. Kalian Pak Arifin sasarangan Pak Sohud.
Oke, matur sembah nuwun dumateng ini bagian dolar ya. Sampun judi tampil teng pagelaran campur sari gembong master. Niko kantun kedik sing bagian tukang tulis lek tasik wonten nggih ditulis. Niko sing kula panggil sesuai urut wonten Om Madura. Sesarengan Om Rizky kalian Pak Halil. Monggo digotok niki sing diceluk niki. Menawi wonten tasih wonten teng tarop nggih monggo kula sumanggaaken. Monggo Bapak Halil. Sesarengan Om Rizky kali Om Madura. Monggo penutupan marine tuan rumah marine. Apa jari rarek mau satu tarop dua katok apa kotak. Monggo tasik wonten sing kula panggil. Monggo Om Madura sesarengan Om Rizky kali Bapak Halil. Monggo. Dirantos gerbongnya gembong master. Monggo tasik wonten napa pun wangsul tiange Bapak Saman. Wangsul tiange Bunan. Wis mulai ya. Hah? Oh si ono mburi ngijolno dolar ning mburi. Cak tak anteni ae. Nah, monggo Om Madura kali Om Rizky kali Pak Halil monggo. Lah iki. Wih, kos sing diceluk ndak munggah-munggah. Pak D iki sampai kesemeten jebol dhuwit ubet-bet munggah dhewe wis. Ndak apa-apa. Monggo kali ngrantos ume niki. Nah, niki. Mboten napa-napa Pak De. Lah nggih mboten napa-napa. Nek kurang ndak apa-apa kesuk dianumane bareng cul-culane doro ndak apa-apa. Nah iki golongane om tok iki. Monggo. Nah. Marine penutupan tuan rumah marine. Teko Rehana wis. Mau nebang boleh Rehana mau. Kowe iki Rehana iki. Ayo nah. Oh, Markona iki. Sik yo Mas, golek kasete Mas. Ngapunten, pijetane nyelempit soalnya.
Iya Rehana gak buwuh. Gak buwuh rene, Rehana ndono jaran ucul ae. Hah? Iya, jaran kuda, jaran kuda. Oke, matur sembah nuwun. Niko sing kula panggil sampun sedaya
Soalnya niko waktune sampun sonten, niko penutupan kula tujuaken selaku sing duwe gawe, sing duwe hajat, iki menika Bapak Saman Muslim sesarengan Cak Selamet Bakso. Monggo kula aturi niku lagune penutupan, Bun. Monggo kula aturi. Monggo. Sak rencange mboten napa-napa, Bun. Niku lagu terakhir penutupan. Selaku sing duwe gawe Cak Saman Muslim sesarengan Cak Selamet Bakso. Iki sing duwe bakso iki. Sing situk bagian tebu, sing situk bagian bakso. Enak jodoh iki. Mari mangan bakso kepedesan ning ume Cak Selamet, mlayu ume Cak Saman. Ngombe es. Niko permintaan Cak Selamet pairin gerobokan terus ini. Sesarengan Om Lestari, monggo gerobokan. Bapak Pantas Kerasa, monggo kula aturi niko lagu terakhir. Sesarengan Abadimin Bence, monggo kula aturi. Tasik wonten teng terop monggo kula aturi, munggah teng pagelaran pentas campur sari Gembong Master. Monggo niko terakhir lagune, Bun. Lengkit reoke tasik wonten kreasi terbaru-baru tok nggih, Bun. Monggo pilih kersa sing kula panggil menawi wonten langsung munggah teng pentas campur sari Gembong Master. Monggo baris cendak ngruntel koyok tebu ijo iku. Nggih. Oh. Oh, Toman. Iya, Toman. Lagu terbaru dari Adela, nggih, dikasih Toman. Bareng Ardis Production.
setino kanggo sapa sing setino kanggo wong liya Oh, niko diwuwuli. Gerajakan Banyuwangi. Wuwul tuan rumah. Nggih.
Oke baik hadirin, karena waktunya sudah cukup. Apabila grup Reok Gembong Master kurang sopan, kurang menyenangkan, kami selaku ketua pemimpin Reok dan pembawa acara, apabila grup kami kurang sopan, kurang menyenangkan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kulakhiri sampai di sini. Taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.